Ingkang angka sekawan lah menika betan kula menika. Betan saking Surakarta Hadiningrat menika ibunda putri dedengkotipun para waranggana menika. Monggo dipun tepangaken Bu Jayu. Bunda Yayu, ngene kok ya Bunda Putri lho. Bunda Yayu. Nggih, Bu Yayu Sri Rahayu. Nami kula Nyi Yayu Sri Rahayu saking Kendingan. Saking Kendingan, Surakarta Hadiningrat. Menika sinden paten Malangan wonten Solo. Wong Solo kok ning sinden Malangan, lho witikna tenan kok. Satu-satunya kuwi. Bagus kuwi ngendang anggen bundane kok ora menyang wis ora mlaku. Kosok Bali ini bunda ya ngger bu sesuk selo ya selo lah tolen di tahu ayong nyinden ini tolen itu yang Malaysia nyinden malah nangis lah piye lah yora tadi sing ngendang aduh ya kaya ngene suka dukane seniman nah tenan kok golek pengendang Malangan ini yora bain-bain neng Solo ibu angel satu-satunya yo anak mulanang bagus kuwi mula kuwi saiki ya wis ra iso mule nyang Malang kuwi gelem ra gelem tak taleni neng Solo kono ning mbuh sesuk hani ya wis dadi mantune Pak Mantep lah ya dadi ganjar ponakane Pak Mantep ya muga-muga ora raben ya Pak Mantep wis ya orang do wong tah Malang kok padake mangsane. Oh Pak Erawo, matur nuwun Mas Wido, nggih benjang menapa wisudanipun. Syukuranipun mangke ringgitan lho Mas. Mari-mari. Sekolah kok gak mari-mari ya. Anake S2, bapak S3 balapan padha gak mari-marine. Ah jan wis. Ah. Yang marai kok jak piye terus kok. Lu alasan kok yo. Saiki alesane Pak nek Sloso niku latihan Jawa Timur kula repot. Iki mau ayahe latihan iki. Iki bagus karo Abi bolos iki. Inggih lajeng salajengipun ingkang angka gangsal walah nek iki ya jan. Iki ibunda putri Malang iki ya. Monggo Bu Siami pun tepangaken piyambak. Kula bujani. Iki Bu Siami, Bu Jani. Saking pundi? Saking Permanu, Pagi Saji. Permanu, Pagi Saji. Nggih. Wonten dalem kalian sinten? Piyambak, kalian bapakipun mawon. Oh, kalian bapakipun nggih syukur. Kesipun mboten piyambak ngoten lho. Nek kalian bapakipun menawa mboten piyambak. Kula niku kuatos menawi rendeng-rendeng menawa para sinden-sindene piyambakan. Wala iki ndo. Iki sing telakhir. Telakhir iki jan tumraping jeneng ulun iki nostalgia sing paling utama. Apa yung iki waranggana ujung jari. Wis didisiki. Ujung jari. Lah kok ujungnya ndo? Wong panjen biyen iki ya ajaran Solo. Ujung cari balung rondane kalopo. Kowe yo senengane lawi tekna wong jeneng ajaran ya suwe-suwe ayo bareng apal yo apik. Nanduk mimbian lara lapor aku ajar nyangek iki kono ya ajar sinden. Lah kok ketemu karo Kang Mas kuwi ayo manyen piye yo nyandi kuwi teng tresno iki jalaran saka Nglibet. Suwe-suwe ya sing siji iki munggah panggung ludruk, siji munggah panggung banyak. Iki mau ya rawuh. Iya no. Setyaning Kang Mas iki kaya ngono kuwi. Nyatane saiki bareng padha tuane ya ketemu meneh ya isih ora lali karo ujung jarine. Dipun tepangaken menika Bu Tina. Nuwun sewu Bu Cangi. Inggih. Kula asli saking Sumberjo. Saking Sumberjo. Menika Bu Sutina. Nggih, sampun tepang sedaya kok jane. Menika sampun mboten gadis, menika garwanipun menika kalian garwanipun Bapak Suwarno. Garwa seniman. Menika sing putri Seniwati. Wah, jan. Nes ka
Lah kae kok ana sing sinden lanang sinden lanange. Ah nek cara nggonku mbiyen Yarto. Ning iki ketoke Yardi. Ah, kena kuwi kakangmu ngono. Eh kuwi kakangku to. Lah iya. Kuwi lho sing tak jak loro-loro mbiyen lah iya. Ada tekan dindi. Saiki malah laris kono. Lah iya. Putrane yo laris campur sari, panjenengane iki dadi MC, saiki malah ngerangkep kejaba ketua takmir yo tukang ngungani nyadranan. Wah, jan opo-opo kok dinyangi yo, Nduk. Lah iya. Yayi iki opo-opo iso. Iki ana layang, Nduk, diwaca. Layang eneng dite, wah iki eneng permene, wah wis. Iki diuncalke rono. Permeni mentimut. Monggo. Niko, lah duwite diapa? Ya wis duwit dimut ya ora apa-apa. Kabeh kok dimut. Aku wis gawa mut-mutan dhewe, Nduk. Kagem kan Mas Jalang ingkang minulya. Wah, iki mesti Pak Cari iki. Sugeng pinanggihan kawula Wasiadyana lho ora apa to? Pak Cari pake saji iki, carike Bu Siami. Dulur ketok kabur. Sing ngetok Bu Guru Tiami. Bu Tiami sik lenggah iki. Ah, Bu Guru Bu Tiami iki. Ya. Bu Tiami biyen TB ya, Nduk. Oh. Kowe TN ngono kok kenal to? Wong aku iki sapa-sapa kenal. Jo nek cewek. Sing nuntun Mas Dwi, sing mayungi Gus Hartoyo. Pak Lurah pun rawuh nggih. Pak Lurah Mat, Pak Lurah Wandanpura. Mas Dalang dulur-dulur semea. Nyuwun dipun layani siji sinom, loro resepsi, telu jambu alas. Pak Cari iki yo jambu alas bareng ta, Jo. Cacake kulino nanyup iki. Ah, jan. Jambu alas iki lagi narik nom-nom iki. Semanten saking kawula ngapunten matur nuwun Bapa Cari Wasiadyana. Nyuwun sarung jagung lah sapa ki mau ya wis pokoke dilayani Nduk, wektune ya sik ober, wong ning omahe dhewe, gamelane dhewe, wayange dhewe, yogane dhewe. Wis pokoke iki kok sak kesele. Nah, iki. Monggo. Ya wiwitan yo perlu pemanasan tak kira sinome sik. Sinome pun menapa menika pelek menawa sindro. Mbok bilih supados variasi saged kemawon no sinome pun nyamat. Ya. Lah sing ngasta sapa yung? Ya kan sik iki bintang tamu saka Solo sik. Nganggo bintang bareng to ora kersa lho penyenane dibintang-bintange. Ya bunda sik iki sinome dinyamatke ngono men rada jengek sithik ngono dadi yoga-yoga iku men ora ngantuk ngono. Ha iya, nyambut gawe terusan kok. Lah, pelok nyamat nggih, Bu Dik? Rata saling rasa pelok iku. Lah nggih, pelok monggo. Monggo sugeng ngetangetaken Pak Wasiadyana saha kanca-kanca saking Semea, alumni Semea Negeri Duren. Monggo. Yeah.
suara sulit kumandang selarani. Pancasila dasar negara, hukum pancasila nomor dua menawi lepat. Ning yang diunekke dilaras dimatke. Waduh, mate nduk. Kasunyatane yo mengandung nilai-nilai estetik sing tinggi. Kaendahaning tembang. Wileting swara lantunaning ukara binarung kelawan wiramaning bangsa. Rinungu ana ing talingan lumebu ana ing sanubari. Wah, jan. Umur cendak bisa dadi dawa, wong sing susah dadi enak. Kaya ngene iki kahintane budaya. Mula suatu saat gitu, suatu saat piye. Wong iki aja mengenake makarya wae, hiburan yo penting, raya. Mula yang nanggap wayang yo penting. Monggo ketemu neng cangik libu imu neng wayang. Lah iya. Ora bakal dangdut kok petuk sinom ora bakal. Sinom. Lah iya. Lah mula saiki anak-anakku ire bulo wetah ning seniki aja tanggung-tanggung ngono.
kabeh iki mau yang wis dirumangsani didodo dadi peparinge Gusti Kang Maha Kuwasa. Aku biyen yo akeh sing maindo kok, Nduk. Piye, Yung? Di paindo aku. Dalange arep dadi apa? Batinku aku ra wani mangsuli, Nduk. Dalang yo dadi dalang, Yung. Di paindo disepel kelek, Nduk, aku biyen. Lah iya, ning aku yakin kok, Nduk. Aku ki mripatku melek biar kok seneng karo wayange aku yakin peparinge karo sing kono ngono. Sing kono ki sapa ya Gusti aku. Oh. Kenapa kok aku seneng wayang nyatane mergo leku nyekel cemuriting wayang ya alhamdulillah pengestune Pak Jilin ora sida ditemokke karo Suwagi Pak Harto ya kelakon dadi dalang. Lah iya. Lah kuwi ki dalang ning kok ya ora tumon lemu laris ya ora patek laris nduk kok ngangin dalange apa-apa. Ya ndalangi permasalahan apa-apa ning kampus. Ya ndalangi apa-apa sing dumadi ning jabaning jagat Indonesia kono. Hooh. Ya ning Singapura duwe wayang ya tak oprak-oprak men duwe wayang. Thailand wayange wis akeh ya tak kon tuku wayang Indonesia ku apresiasi. Brunei Darussalam ra duwe wayang ya tak kon duwe wayang sing bernafaskan Islam. Wayang menak ya dikersake ning kono bae. Wingi-wingi malah wis dienekke festival internasional ning Jakarta. Saking dalang wiwit saka Suriname tekan New Zealand nglumpuk ning Jakarta do ngetokke wayang iki dhewe-dhewe ning nyatane bareng tak nilai iki nduk. Lah apa kowe juri? Lah jelas no aku juri no. Nyatane wayang sing paling apik iki ya mung wayang Indonesia iki dalam tanda petik Jawa wis ora ana tandinge. Ya bonekane ya critane ya pergelarane kaya ngene iki. Apik dhewe tur ya larang dhewe nduk. Ayo larangi kuwi sing marai. Lah ya ana no, rega ana no, rupa kok. Ning nek sing nyange aku ya ora patek larang kok, Nduk. Ora patek larang. Lah terus piye? Sing penting iki ya mburi iki kecukupan. Perayaan mburi iki kecukupan. Terus kae wong laku melur tembok ya rampung. Ya. Semen iki ya kudu dipikir. Transporteran. Oh, suwe-suwe tekan ngendi-endi. Heh. Sing angka loro mau gendinge apa, Yung? Resepsi. Ulanggam. Heeh. Nah, iki mesti sing nom-nom. Sing nom-nom iki antarane Mbak Rino karo Mbak Eni. Mau Mbak Eni wis Semarandana. Semarandana. Lah iya, Semarandana. Saka kutha Purbalingga mangu bulan balen ya. Nah, saiki genti Mbak Rino iki resepsi iki penyanyi campur santun nduk Iman. Angsli iki putra saka Tajinan. Monggo resepsi, monggo dados. Yeah.
Yo. Goyang goyung. Mesem. Oh, mesem deyun. Mesem sik enggak. Mesem mesem. Goyang. Napa Pak David? Goyang ngoyo. Oh, lah. Goyang ngoyo. Goyang goyo. Piye iki apa payon? Kulino neng taruk.